Madusari sanggihaning para kadang garwa yen to katunan saking Mandrawa miyos saking taman kawudran lir pindiah praon layar Thank you.
Minangkani pambutane Mama Yati Yole Cupar Mas DJ. Apa saja cupar iki mau kok ngancane padha cupar ngono ta diajar. Aku gak ngerti kamu agak melok-melok. Aja kaya ngono. Nggih, monggo Mbak Den. Mas Kobar sebenarnya ugi sing masih mesani. Ora kok. Aku tunggu yuk bulan. Guyu apa to, Mbak? Guyu aku dhewe. Gak apa-apa.
Wis jareng penggalih kok diajak. Matur nembah nuwun. Kabeh para putri ana ing praja Indraprasta. Kabeh wis nduweni panglipur marang siraku. Diajak ing dina iki ora kaya biasae. Aku nandang kangen marang garwaku Diajak. Ya sing tak suwun ngono kuwi. Nanging pawalinge Kang Mas Sami Aji Diajak.
Madu sari. Madusari. Nggih. Kula kapang sanget kaliyan panjenengane ugi saking para bibi wonten ing Madusari. Nanging lho Kak Ki Samarangge. Iji. Yen kok tak dulu kuwi slirane iki janur gunung sanget slirane iki sonare Taman Sari kledang-kledang ning Madusari kene. Sajake iki ana wigati apa Kak Ki? Bibi. Sing kapiye? Saderengipun kula matur dhateng panjenengan ugi anabekna ing geduka genipun kula sowan wonten ing Madusari sepindhah boten nampi tinimbalan ingkang angka kalih kula Lha piye? ngaturaken sembah bekti ugi kunjuk dhateng panjenengan. Tetapmu tak tampa. Injih kula tampi dadosaken jimat kepundhen kawula bibi ingkang angka 3 tebih saking kakasatriyan kula nampi dupa saking Siwa Samiyaji. Kabure kula tilik wonten ing Madusari. Nyatanipun kula sampun kasebatan bibi kula abenajeng kaliyan panjenengan. Sasampunipun kula abenajeng dhateng panjenengan imbal wacana kaliyan panjenengan wonten wigatos ing badhe kula wedharaken dumateng panjenengan. Wigati apa Kak Ki? Sajake iki sing mbok penggalih iki ngane-ngane kok ya. Ingkang kula penggalih panjenengan iki kepara nyata nggihipun sedaya sampun kepal wonten ing Madusari. Kula kaduta dening Siwa Samiyaji kapurip nyuwun nampil Jamus Kalimasada iki. Nampil Jamus Kalimasada. Biasa. Iki kula kanggo piye lho? Ora biasa lho Kang Mas Samiyaji iki. Nek matur koyo mangkono, kanggo sing piye? Biasane niki yen to Kakang Samiyaji menika betahaken Jamus Kalimasada. Menika boten utusan lho kanggo. Lah, lah. Kang Mas Samiyaji Kula boten lamising samudana bibi. Kenging menapa yen to kula ngantos lamising samudana boten tumindake sinatriya bibi. Yen kagem kula boten kula paringaken. Nanging kula nika kadang kejenengan. Yen kagem kejenengan boten ngertosi kula kanggo. Lah kaki samparangen ki utusane Kang Mas Samiyaji garwaku. Nggih pun monggo panjenengan boten dipun keparenake. Menika para putri wonten ing Madusari menika kathah cacahipun. Mbok pilih atus pundi bibi Setuju cilik? apa diparingake apa? Menika bibi cilik menika. Boten kula Kang Mbak. Boten dadi paring iki boten percaya Kenging kula. menapa? Kenging menapa boten dipun keparenake? Jenengan ketuawan aneh lho Kang Mas. Ngane-nganehi kados pundi? Sajake ngomong kok jibet ae. Jliber pancen kaya ngene. Masa yo ngono Kang Mas. Pripun mangko sing kepet ayo sing Kuwi piye iki? Siki. Kados pundi Kang Mbok? Mbok pilih kula nyuwun nampil Jamus Kalimasada. Kenipun kula nampi duta saking Siwa Samiyaji. kula mboten setuju. Iki menapa panjenengan boten setuju? Panjenengan iku ngane-ngane. Ngane-ngane terus pundi? Piye ket wau kok Cina. Ngono, sing sijine ora oleh padha. Ayo. Dipun keparenake iki. Ora. Iki menapa? Lah wong
Nanging lakune mboten mangkono. Yen kok kados mekaten kula nggih mengkono sanget. Nggih, Bibi, kados pundi Bibi? Aku nggih mangga ora kok. Ora bisa. Marine kapan niku ora iso. Kula tebih saking Pringgalaya. Denipun ing samangke yen to panjenengan dipun dukaning dening Siwa Samiaji. Kula boten badhe tanggil jawab yen to suka kula. Mati samperange. Nggih. Wong kang mbokmu iki sing percaya, wong bibimu iki sing percaya marang sliramu. Ing dina iki, Jamus Kalimasada bakal tak lenehke marang sliramu. Kabeh iki dadi saksimu. Jamus Kalimasada bakal tak wenehke marang kaki samparangen ya biasa. Nanging nek wonten menapa-menapa kula boten tanggung jawab. Pun panjenengan ampun kuwatos yen to Jamus Kalimasada dening Jiwaraga samparangen sedaya sampun aman. Ngono. Injih. Sajane iki Kang Mas Samiaji iki wis nguweni paweling lho kaki. Yen to Jamus Kalimasada ki aja sampe owah marang Jiwaragaku. Njo, ing dina iki mung slirane. Injih. Aku mau percaya marang sliramu. Yen panjenengan boten tulungake Jamus Kalimasada napa pengin panjenengan nampi pidana dening Ora kaki. Samiaji. Yen mangkono, Jamus Kalimasada kaki.